saya karasa. Kaya sanggup bawa langsung limong wae ya. Ya piye? Alusan ya diaturke pini sekolah ya mirsani kok. Dalangnya cerewet wae. Susah dadi Joko lolo. Kok ra nangis? Maksudnya aku kudu nangis nih. Apa ya ning kene iki nggon rasa, maine rasa. Lah jarane Pak Enoki kudu nangis ngono kae. Wah, aku nek karo metu luwe apik banget kok. Loh, umbel kuwi metu kabeh. Betapa malam nasibku semenjak ditinggal ibu. Kini aku punya ibu, ibu tiri menyakiti. Kuwi nek sing nonton seneng ya iso. Ana sing penontonmu gak panggung tangkeme ditapuk cangkeme. Iki sing iso ngatasi impiane lek Sukimen ki gur kowe lho Sa, iki Sa. Kaiso. Mergane? Ya iso, kono kan mau gur halune gur meteng karo Pak Seno ki. Nek aku ya meting. Ya ora iso to. Halo Kakak. Halo sayang. Ala gayane mar Pak Seno apa aku milih? 1 atau 2 milih Seno atau saya? Sing endi sing jelas. Iki dipasang sike sanggulene ra kaya ngono kuwi gondol ini. Ngene lho masange iki. Tambahi sa. Sa. Karisa. Iki dadi Puntadewa ya. Begini. Sa, iki nek ngene iki ra kaya Puntadewa to Sa. Inilah dia. Wah, apik banget ya. Iki nek rada minggir ngene, coba kowe hormat. Hormat gerak. Hormat gerak Kaya brimob ya. Iya kaya bremok. Neneng tengah. Lah. Nek iki rada neng mburi ngene. Kaya bar digebuki wong. Malah kaya tletong Ora sapi ya bring. iki kaya jarjit iki ne. Ngerti? Sate. Apa gini kacing? Bodolan rambut. Bodolan rambut. Nek nek wong ayu karo pipit tetep ayu kok. Tetep ayu. Wah, kene ae ya beri malah. Kimen. Yo Kimen. Iki ana lagune. Apa? Kimen. Ku panggil kau Kimen, anake mak lampir. Oke lagune cah cilik. Cah cilik. Elisa ya mahasiswa S2. Yang tengah yo. Nek iki asli smart pinter, nek iki asli. Cah cerdas. Ya mung rada kucluk. Kok koclok ayu. Lah ngomong nang nganggo tedeng aling-aling kok ya. Asli wanita yo aku nek ra kaya ngene iki ndobos iki ne. Ampun, aja ditabok. Basane ndobos. Dobos sih wedokan dobos. Yo Pak yo. Modar kowe. Kowe arep unek-unekke aku saiki. Iki muridku tercerdas lho. Kowe murid Wedokan ora trimo. ndobos kok arep meteng. Wedokan lah kowe barang yo. Iki kakang ade ora Sok aku. cantik. Sok cantik, sok elegan. Matur nuwun ya Sa. Nggih. Gesut kowe. Gesot yo. Kimen. Ora sok pamer masculine eksklusif. Luxury. Apa luxury? Ngarep pidato engko diundang punakane wis gisro. Nuwun para miyarsa. Lek. Ayo wis ta wero. Ning cedhak omahe ya wedhus. Wis tekan kono apa? Wis ana wedhus ramung wedhus ingon-ingone demet pirang-pirang. Jarak kuburan iki omahe. Dari hati-hati aja bengi-bengi nek ning kono. Soale iki mencelma padha karo genderuwo karo Lah kok koncone ya apa iki? Saiki nyidam sari sik. Ya. Bawa Nyidam Sari. Ya, rasah dinggo to Lek, apik ra dinggo kok. Ape mau gondol yo entase. Iki ne rambute iki ngelewere burine. Sing gundul apane sa? Dase Kimen. Nek karo wong tuwa ki aja endas.
Jare dhek iki ra gelem tuwa caluke enom terus. Lah lek Sukimin ki pitik ya kok ndas wingi. Sirah utawa mustaka. Oh iya mustaka ya, aja nesu-nesu ki nek tepesangke yo. Apa lho? Iki nek diduduk iso hati-hati dari konten. Lah Sukimin ki jan. Nek ngono kurang kenceng. Iya, kurang Kudune mbok kenceng. pakokke karo sirah. Ya, kau kuntilanak. Ayo bawono karo aku benake Arep rikmaku no. arep digelungo kae nek Musi Elisa men dindas-ndas. Iya. Aja kok kowe, aku ki ngejak nang ndi-ndi wae mesti dindas-ndaske. Wis dirit panitia akeh banget mlebu mall arep tuku topi wae tak coba. Ora pas lo ndasmu, Pak. Loh, kuwi kenyataan yo, Pak. Nah, iya nek rasa dilokke. Kabeh Ngomonge kurang kurang perna ya kurang nek ra ngono kuwi ngeyel Pak Seno. Sing ngeyel ki kowe kuwi kok, Pak. Ayo. Ya. Do wong bagus. Ngono. Wong bagus pepujening ati Neno. kaya ngene wong nandang asmara Wis Wah, ayu. cantik. Wah, siap didasarke. dasar Omongan. ada dasar Kok Lho, Nek. didasarke. Yo nek banci ki metune rak yo wayah pengiyaine ki. Nek sore rak yo kalar oleh wedo asli. Mbak ora pris. Ayo no, ajarkan dene no, semangat. apa to awakku dhewe duh dewa Jawa welas somring wa mami Lek Mas Kiswan sambat, aku kok ngantuk solusine piye? Coba takok Lek Sukimin aku yang ngono solusine piye? solisnya piye Yo ngantuk ki kop ngopi, ngerokok. Ning luwih apike Mbak Anggung. Oh iya Mas. Kadang kok do wis anu piye yo menganggap nek apa sing tak lakukani selalu salah. Saya cuma pengen menyemangati kanca-kanca ngono lho karepku ki Ya, dengan cara saya ngono lho menangan. yo Iya. Kesana aku wong geleman lho pripadi aku wong ora ngono-ngono ki banget. Tunjukkan bahwa minoritas itu juga orangnya juga tidak ora gampangan. Ngono. berkelas Kejaba nek kuno meksa habis betul meneh ya. besok kapankah tekan jejer lan wong bagus umpama nonah kodo tanpa prau sasadoro den pepetri nyidam sari asmara
sinden apa lampor banter ya. Semangat kok. Ya semangatnya ya powernya terlalu berlebihan. Ciri khasnya pancen yo ngoten niku. Dari karakter sinden ki dhewe-dhewe. Terima kasih, wow. Kaya omong karo wong neng seberang lautan. Tak kei sing halus apa piye? Isi. Ayo Tin. Nah. Iki tambah kaya medeni lek. Iki ora nyuwara, ora bengok-bengok langsung bres. Nek nyuara kaya kowe jaman dhisik lho, Lek. Apa? Kurang 5.000. Ngono. April iki mbok ya masa lalu kuwi ditutup rapet-rapet to. Jarene ngono kuwi nggo kaca Ya benggala. kaca penggala bener raut kudu ning publish diumumke ngono kuwi lho buat diri kita sendiri. Ya ben ngerti nek dhisik kaya ngono nek saiki dadi kaya ngene iki luar biasa ngono lho. Oh perubahannya cukup signifikan luar biasa nek menungso gelem budidaya mesti ana hasile. Hasile ngono lho. Serem banget iki sinden saiki. Lah ngapa ta aku ngrungokke? Kudune nek wong didandani kan katon jernih sumunar ya. Lah kok malah blereng. Ngrungokke jenengan lho biyen ki dadi apa to jane? Hah? Wis Biyen rasa diperpanjang to Mbak, wis kabeh ngerti sejarahku, aku dhisik tetek wis sunah rada. lah aku ora ngerti tenan lho nek jenengan sok tetek. Loh, nek itu aku tidak sapung kiri kok. Saya tidak pernah bukan berarti tidak menyesal, tapi memang dalan uripe kudu kaya ngono. Oh, nek tetek Hidup iki itu piye? kan proses, hidup itu kan proses. Nggih. Masalah hasil itu hak mutlak Gusti Allah sing nentukan. Nggih. Podo-podo gaweane kadang hasilnya beda. Nggih. Tetek itu tidak selalu harus melulu negatif, enggak, tapi dari kehidupan di jalan itu ternyata oh aku tak cukup pengalaman nih. Pengalamannya piye? Ya pengalaman ternyata hidup di jalan itu keakrabannya luar biasa. Sosialnya Luar biasa. Hanya mereka biasanya dalam memanage keuangan, memanage waktu wi kadang kalau salah. Jadi waktunya habis di jalan terus meninggalkan keluarga, meninggalkan orang tua. Itu yang tidak boleh kita tiru. Tapi nek keakrabannya luar biasa. Orang pernah curiga walaupun dia orang ngerti dodok sele asli ngendi. KTP mu ndi ki wong asli ngendi, ndak pernah tanya, tapi ra pernah dia ngrugeke koncone. Yang perlu diambil itu kehidupan di jalan. Sing eleke dalam memanage keuangan ki etuk sedina entek sedina. Ibaratnya es teh siji nggo wong pirang-pirang. Lah rokok siji dudut wong telu paribasane. Mie goreng siji dipangan wong papat wis biasa. Biasa tekne ora ndedet apa tekne kepiye? Bisa jadi randedet kan mubeng rung entuk duit. Ini fakta Pak Senos. Kula niku delalah ngamen 3 dina. Wayahe pajak listrik. Kanca-kanca do dina iki sakjroning 3 dina dhewe ngamen aja njuk bagian. Turane mangan kabeh diserahke Mbak Mimin nggo pajak listrik. Ndak listrike di pedot. Loh, sebegitunya mereka tidak hanya sekedar simpati tapi empati terhadap sesamanya luar biasa. Tadi saya kileran Ora usah kileran itu hasilnya ngamen iki diklumpukke nggo aku kabeh. Oh, jenengan ngamen. Oh, iya. Lah nek sing lemune ditinggal sopir truk kae ngapa? Anu ki mung kala mangsa. nek butuh dong. Nek darurat. Memenuhi kebutuhan. Darurat. Ora ana darurat kok njur nek darurat ora. Lah ya butuh kok ya Mas wong wedok ki ora digerak. Saniki alhamdulillah wis dadi artis terkenal nggih. Dumumke. Nek wis ra dumumke luar Wis biasa. mendunia, Alhamdulillah. Ji. Iya. Ya pro kontra ki biasa. Sak perangan ana sing Mendunia. moyo iki wajar ki justru malah memicu cambuk dhewe untuk maju ke depan. Nggih, Iya. wis spiral nggih sakniki. Viral kok spiral. Kali lek kok enggo. Iya, Atin genti nembang apa? Ya. Enten pamundutan mboten, Pak? Selama ini sepi. Berarti niki sepi. Sepi iki. Heeh. Enggak ada pemasukan ya? Selama ini spiral, Mbak. Enggak ada pemasukan dengkulmu melocot ku. Anggepe pamundutan lagu iki tak amplep dhewe wong kuwi. Nih, maksudnya nggih kula lho. Maksudnya tak dumke kanca-kanca kon. Enggak ada pemasukan, enggak ada pemasukan. Biasane sakniki wis apian ning. Sapa? Tapi aneh piye to, Mbak? Nek ana wong njaluk lagu wis dikeke sindene. Alhamdulillah. Lah dhisik apa ora ngono piye? Dhisik Pak Sino ki Mbak Oke dhisik pertama kenal langsung Nyoh. buat Mbak Mimin nyoh ngono lho Pak Oh, Sino. sadurunge jenengan melu ki dimplep dhewe kok. Wih, mosok Pak Sino kaya ngono to, Mbak? Lah nggih nek saiki saya tua saya sadar. Oh ya wis. Mosok dhisik kaya ngono aku gak habis pikir lho. Biyen kan ya kebutuhane isih akeh. Sakniki Saiki ya saya akeh ndale wis diparingi rezeki ya wis cukup kok wis rasa ndak tak perlu njukuki nggone sinden nggih sakniki wis sadar wis apian tenane. Lho, nyawa aku lagi saiki.
Lah wong lep apian ya lagi saiki ya. Wis kayak rasa cerewet kayak nembang. Nembang apa? Ya sak karepmu ora ana penjalukan kok. Arep nembang arep salto sak karepmu. Bagian salto Mbak Mimin wae. Iya. Tembange apa? Iya. Apa? Cendol dawet. Cendol dawet ki nggon liwong e. Napa Pak? Liwong. Ya manut sak karepmu. Iya. Liwong. Liwong sakniki Pak. Oke, ora masalah. Nggih, liwong nggih. Dibawani sik. Sing apik engko lah, sing alusan diaturke liwunge engko diaturke dadi penonton saiki iki ora mung mligi piyai seneng wayang ning teko ndene penonton wayang saking akeh kene iki ana sing rawuh mung kepengin nonton limbukan tok ya ana. Ana sing ngersake lakon nonton lakon nganti paripurna ya ana. Ana sing ngrawuhi Mbak Mimin, Mbak Apri ya ora sithik ya pirang-pirang. Ya. Dadi aku kudu iso ngladeni. Ngono ya, Mak. Ana sing seneng liwung, ana sing seneng uler kambang. Dadi digabung dadi uler liwung. Ya ana. Uler liwung ndek Mbak Mimin ki. Uler liwung. Aku iki yo elek cangkeme. Lah napa ta? Ngene Mbak Mimin iki udu uler. Lah napa? Entrong. Saya gur gedek. Diler dikidul. Lantung kira gedek tur ngalah. Entrong ki nek dicekel nek diler dikidul terus dase mak ting ting ting. Posik ting ting. Ya kala-kala. Ya, bawani sik. Tak tunggu. Sinden halte. Nah, Lah Sakit hati niku. Wingi men tak tunggu. ya liyane kuwi ya iso. Ya coba. Ya liyane napa? sinden halte. Nek dikirimi pulsa lagi gak balesi, dadi mung nunggu kiriman, ora gelem usaha. Ayo apa? Rina saya kan. Bener ku ya. Ngapa? Sinden gerantes. Apa-apa Terima dirasa. karasa saya karasa. Kayak langsung bawa langsung limong wae ya. Ya piye? Bapak. Alusan ya diaturke pini 10 ya mirsani kok. Dalangnya cerewet wae. Mula ajar bawa liyane. Anggerane wing tak tunggu. Lah, apa? Buka kok ning halte kae dingak. Tanya mau nek tak tunggu ora teko-teko ya Lah mana iki nek nawe? Rina saya karasa. Liyane lho. Apa? Sik tak mikir sik ya. Sirahe gede ora nggo mik. Bapak pocong, cangkemmu marep mandu. Cangkemmu kuwi. Tapi ta. Wong tembang kok nglarani ati. Aku nek ditembangke adu arep ono ajar nembang guru murid ngono. Ayo nembang. Nggih, Pak. Bapak pocong, cangkemmu guru langsung cangkemmu kuwi. Mas dadi padu. Sida ora? Sida. Apa ya? Aku lali ya, aku jane duwe ning lali. Akhirnya digedhok ndase sih piye? Nang kalingan. Kok ora metu-metu? Hah? Tatin. Ya Maksudnya Allah. tangan pikiran Ya kita. Allah Tatin, ya Allah. Ngapa sih? Sekarang imajinasi orang ki maneka warna dengan Aki kata-kata imajinasi tersebut. Aku nggak mau seperti itu. Jenengan sing Aku mau saru. berimajinasi mending melakukan aku kok. Horor tenan. Aku kok lali tenan ya. Aja turu. Mesti kuwi ya. Oh. Aman Sari yo ngidul kono ora nang kene. Kene dipram kok. Ayo. Was meh wanci. Jam. Piye to iki dalange njaluk kok. Terus ya. Lingsir. Surup. Waduh, sedih banget. Beto iki sidara. Sida terus ora apa-apa. Iki paudu. Ya kuwi wae, kuwi wis kuwi wae. Wis penak iki. Heeh wis. Eh, Hei, oh kuwi lah kurang ajar to. Karo
Karo Pak Dalang. Hei. Kayak nyeluk kernet lho kuwi. Lah ora krungu nek tadi ngono iki. Nek ra. Iki wis sampe biasane. Ya. Ya nak. Si Jaka leletan. Oh Joko tebon. Kok nek aku kelangan ngeng lho. Engko tak menerep. Nendra. Hati-hati ya ya. Gemlendang ijen ning amben. Oh si Joko klekarane ngamben. Iki ngandake jenengan kuwi lho. Ah terus Mbok anu saire diganti ngeluk boyok ngono ae ya lah klekarane ngamben. Ya ora Ngeluk pas. boyok ngono malah karwane ya langsung dadak dikalang-kalang. Dadi bawane bawa Joko ngeluk boyok. terus Iki serana sing Joko ya. Iya. Banget ganira nalangsa kaya ten pinilala. kok nganggo Pinocchio barang. Ya kan nek salah dadi Bini lolo kok Pinocchio. pinilala. Terus Wang tininggal. wah sedih banget iki. Mbok meneng to? Engko aku meneng kowe bingung. Papa piye Jane kowe nek iki gelem merasakan tenan iso nangis lho. Iki tembang iki nek karo nangis apik banget. Wong tininggal bapa biyung. Bapakmu isih ya? Lali aku. nek biyengku wis ra ono. Heeh, kudu iso grantes banget. Cantonono lek nek karo nangis ki piye kae? Nah, Iki kuwi nganggo coba. rasa. Nah, Nganggo rasa. Cakepane piye no? Sing kare dhewe. Heeh. Susah dadi Joko lolo. Lolo. Ayo lolo lah piye? Saya pindah, saya budek pindah. Susah dadi. Nangis. terus Nah pisan ngono ae ojo ngono Kayak pisan. wong nafas ya. Si pisan tok. Susah dadi Joko lolo. Kok ra nangis? Maksudnya aku kudu nangis nih. Apa ya ning kene iki nggon rasa, maine rasa. Lah jarane Pak Enoki kudu nangis ngono kae. wah aku nek karo metu luwe apik banget kok. Loh, umbel kuwi metu kabeh. Apa penae? Tadi karo Piye? susah jadi. Apa penae ben metu lu diculek sik ae. Ayo Mbak Tati. Sampun rampung. Pun. Loh. Wis rampung. Wah. Wah piye? Ora Bareng bareng. iki rampung meneng wae. Iya. Soale nek rampung ki omong wis. Lah ya wis dadi nek rampung ki bareng ngono lho Mbak, dadi padha-padha. Lah kan ganggu dadi ra krasa kae. Nek Ngreto-ngreto. ra diganggu kok ya emoh kok. Yo. Lah iki cendol dawete nggo endi iki? Ya mengko sabar. Bibar menika. Kowe kok suaramu kok kaya karo mungsuhmu to iki. Amangko sabar. Ya salah inget mah ngene anu kleru wae. Ayo tembangamu iso dipedhek kok. Cahayu-ayu. Sinden ampuh. Sinden terkenal kok ming. Tak tunggu. Lah iki mau kan ora. Iya. Critake Joko ngeluk boyok. Kudune tembang mau tibane ora liwung. Lah apa? Tak anu si Joko lolo gong betapa malang nasibku. Wih saya sedih banget. Ora penonton do mbrebes milih kabeh terus mulih kabeh. Ulare keket. Kowe iki nyapa
apa? Ijak manik man. Betapa malam nasibku semenjak ditinggal ibu. Kini aku punya ibu, ibu tiri menyakiti. Kuwi nek sing nonton seneng ya iso. Ana sing penontonmu gak pangko tangkepe ditapuk cangkeme. Jogetmu kok ngene-ngene iki ngapa to, Lek? Ora apa-apa. Wong disia-sia ibu tiri kok malah megal-megal. Oh, apa saja nek sing ke planet ya terus. Padak kegunamu wae. Gunaku portable kok nek wae nyambut gawe tak tinggal ngomah. Ayo terus Keti. Barang domeni cendra cawan. Dawet. Bosok. Lah meni apa? Aku ket mau muni dawet tok. Lah Pak Sen aku krungu apa, Mbak? Cawet. Iya. Lah meni ra. Wih, cangkeme elek to. Mbok takon sing cedak-cedak sound control ki semul dawet ya. Dawet. Mau meni nyenggol cawet. Siap. Kowe iki sudah rungu ya cawet dong. Ayo. Kok nyepelekke. Kok ngono kok. Sing marahi iki lho. Kok ngono dunekke budek kok ragil. Ya ampun Tatin, aku sing wong wedok ra asli ra tekan lho ngomong kaya ngono. Lah, apa Kok wedok kok nyenggol cawet wawan kok ngono. Lah kowe malah mbok bolan baleni. Disenggol mengkeret ya aku. Curhat. Curhat. Sukimen curhat disenggol mengkeret. Ya. Ora gayeng. Sing tengah ra gelem ngene iki. Ngapa? Entek gitu. Sing loro wis entek gitu. Sing tengah biasa wae. Sing totalitas ngono lho, Mbak. Total sing Lah total. iki palsu kabeh aku asli. Lho palsuwe kaya ngene nduk sing asli iki kudune nunjukke sing luwih Aku nek- totalitas. Lho nek aku ana resiko geser barang nek kowe ra mungkin geser to. Kudune mak totalitas lho. Nek Totalitas aku sing mengalami resiko barang we kowe iki santai kok. malah kudune nek goyang ngene-ngene iki ngenteng-ngentengi pengrawit karo penggerong. Lah apa? Saya rasa keplok. Iki suwe-suwe saru iki. Lah kan kowe karo ngene ngono lho maksudnya. Gesut pria iki. Apa? Dulane aku iki sosok anarkis tur rada norak-norak lho. Aku gur nak jajari kita lho. Kayak terpengaruh lho. Aku ya ora Apa ngajar. horor. Jajar liyane jane aku ora tau ngene iki lho jajari menungso iki tok panjen. Menungso piye yo? Semangat Kak ya. Iya. Sampun, Pak. Ya wis. Iya.